suruh munyuk. Ae. Assalamualaikum wabarakatuh. Kembali lagi di channel Levino pemirsa. Tak kebut iki kontennya, guys. Hari ini pemirsa shimmer kembar Mbak Jessica. Dan kita tidak sengaja. Wes guys, iki mau berangkat rewang dulu bar maghrib. Lagi rono, iki monyo wis neng kono mang awan dan wonge ora nggawa salin. Asline mau aku tak gawekno salin, tapi gak sido. Oke, Mbak Hani wis ayo. Ayo ya. Tuku komik kena mampir gini anu. Sapa Mas Pri? Tak lapani sik, guys. Bening, berarti Dek Mas yang butek kamerane pemirsa. Oke, guys. Nyegol aku bayar deh. Ini kok enak kadro ya guys, pokoknya kalau Mbak Ano. Kalau Mbak Lek siapa? Lek Blenger, pemirsa. Blenger kalau Mbak Jalan. Duh, beauty. TikToknya apa, Lek? TikToknya apa, Lek? Matun. Alah aku iya podo kok, guys. Sama. Masa wong ayu ngene iki ya gelem eh ning sawah. Kok pelali weh. Apa, Mbak? Selfie ya? Aku iki kok nek selfie ilang iki Mbak nek kebeken tak gua iki memorine. Oh, ngono. Ngono. Gak sampean mantek lagi metu jene apa anu piye, Mbak? Ngimbu sik. Ngimbu sik. Gen mateng ngono. Teko ya, ya. Meng merah tukang nulis, meng kene tukang nulis. Kamu tak amplop sampan lho. Durasi lho. Sapa jenenge sik? Tak petane sik. Ape marane kembaranku pemirsa? Ya ayu Mbak Leni ya, guys. Kamu kalem, aku ngejreng. Kan seperti orang ae. Kamu iya, menyala. Seperti orang ini, ngene iki aku ya rada piye ngono lan ya. Seperti orangnya kalau Bayani sak ka gelem. Galah. Tenan. Ambek Mas Rudi mo. Gelem lah. Lah iya. Satu-satunya di hatiku. Satu-satunya di hatiku. Nya sayang, bukune kentenan kok. Oke. Okay.
gambar guys, warna ngejreng dan warna kalem nyala. Aku mang nyalungan iki lah yo. Hei, banyak aku. Iya, aku dia mang ketemu ning dalan, batinku sopo? Masa? Iya, aku masa iya. Bareng ketemu bojoku. Kok kembar batinku? Ternyata dulur dewe. Si merem di. Tak biru mama, guys. Sekarang gak bisa pakai sinar, pakai ijo. Mau ngelamai lo. Mau ngelamai ke desa, mas tak jak nonton, mas tak jak nonjok. Siapa? Anak Mbak Lipa. Wah, udah keren, seneng deh. Pengalaman pertama guys, kayak ini di Mbak Lipa ngonten. Mungkin udah kan, Ben? Nah gini, Rene Mbak, Rene Ben? Pokoknya udah nanggini bah caprek dari suhu itu gede mas Am. Kan sebenernya lorong bayi pagi ini tak gemek, tak suhu bah kan gue lu asli tak suhu ya bah. Bah kok bah caprek tak emang orang bah caprek ibu dukun itu ustadah le ustadah ustadah tinggal kan aja nih bah caprek sedang aku ngirim mbak di pasar eh jauh aku nomor sampahnya ke anu sekarang masa pakai mbak bolo nganu ini besok ketemu udah kayak gini segede udah ini aku kini mode malam ini sih guys nah, awan nyuruh tuh blogger udah ya mehom kalau glowing guys oh iya ini keringet guys baru ngetok nama itu ini bodo wes wes kok jutaannya besok kayak mantu dia masa aku tadi jamur guys. Astaga. Ini bercanda pemirsa. Pak pemirsa ini Mbak Bani aku daftar. Wah, langsung. Iya iya wis toh. Ageng loro iki. Ngeplak iki desa. Ojo ketano mbak kalah-kalah. Ibu-ibu ini. Iya mak-mak sosialita pemirsa. Wis toh mbak sampe ndang rono. Ojo ndelok kok tak dedoing kowe. Sudah. Pas ndak nang kerjane. Tak karyakan ne. Oh, PT kerja ora. Ya ngono lho, sing ayu ki metu ngono, guys. Apa ne? Saudara apakah kembar jajal wong telu? Jajal kono lho, kowe iki dikei dhuweni ya omah ketoke. Nek apa ya wis lho. Rokokem. Iya. Min besok. Wangi lo malu-malu, padahal tak lebok konten deh kali. Peringisi. Lah. Ken kita mergawi, ngono nita syuting kudu. Ya lah, ini oh. Ini guys, ini arwah beda bu guys. Ini mumpung. Mbah, kan pikir aku inen. Enggak tahu. Wong ayu iki lho liwat-liwat. Ya yo ben wong agen. Lho kok mesti. Beli bu meneh apa? Rene ya. Duh. Duh, ki pasen nang ndi ning kene gek enek. Nang kamar enek Han. Kamar ae kok, guys. Pek enek apa gle bu? Jalo apa? Eh? Dudu no. Dudu guys. Aw, bar maghrib. Kiko, halo, Mbak. Kiki, youtuber. Iya. He, terus bully terus aku ya, kowe tak pocat kiko, dadi tukang wedang. Oke, ada plan apa? Tukang wedang ayune ra mbayani mlane, sing nunggoni cowok-cowok. Tanggone calane. Kok ngene carane? Wes angel. Apa le? Wes tak shouting meh. Mak lagi rokok.
Nanti copyright. Nanti dak kamu sote apa ketok? Ketok. Ketok dong. Oh, alah. Iya, Lek. Aman kan? Iya, Lek. Piye? Review. Siapa? Lek Darno. Aman tak? Sumben lah. Kok sumben? Amit, amit. Apa, guys? Kita apa tamu, guys? Orang. Anu, montornya tutup kucah itu loh ya. Loh, iya. Kembali, mau kalah ini. Loh, iya. Tunggu di kolor diri, kembali. Orang. Ben. Ben digowo wonge ngono. Ben digowo wonge. Anu lo kae bakul anu lo. Sopo? Kuwi gak iki. What? Wong gak den iki ya. Nek kuwi. Kuwi ya kuwi. Astagfirullah. Iki katre ndi? Yo edan teko iki. Review wonge. Wonge review. Mas, tak lebet ke vlog ya. Masa nek pecinan penceng. Kaya sing apik ge. Lah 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 lah. Ben viral jare. Piye ya mbote kok piye? Iya ki tanomno mujare. Ndowo ge. Tuwane wong ya ora kok. Ngeri istimewa bro. Ngeri men. Lek jaluk lek. Mangkok enak. Gratis rasa mangan rasa beli. Salam-salam ya. Salam-salam mau kowe aman oke lah. Terus. Wedang rono. Lah kuwi wedang ning kono. Ora dibake wong-wong ya. Wong dibake ngono. Lek terus wong e mau ngandi lek. Iki lho tak seti lho. Mino, dong. Enak orang kaya nang kene ngono. Enak apa nang sale gratis. Nang kene penonton. Iya lah. Wah, tenange. Nek gak ana kecuali. Ngono ya, Le. Lah ya wis. Iya. Kita rada tuku ora kelemuntani aku. Kan jalu bani. Kata Jagat Kecamatan Kecamatan Kalau Trisna Dewi. Es nang omah enek idul. Sampai ikut gemoy ya Allah, gemoy sekali kamu. Dek, kodole, tante nih. Kata ucapan Alhamdulillahirrahmanirrahim. Salam dan salam untuk kesukaan kita terapkan jembatan menjadikan kita lebih besar kohabat rasul. Yes, bakal jajan ini genti muda-muda. Eh, mbak, wah, jangan lupa tepulnya pura. Mau. Duh. Mau ayo disetengah. Duh, jauh wong kodik. Nek nyetengah cedak-cedak mbak, lipah dong pura. Duh. Padahal gak cedak. Kembar lagi mau. Sopo ya? Sopo tuh kembar. Mbak, Mbak Pia ambil kayak jajan enak kuping gajah enak ijo-ijo manis gak matur suwon wis kowe katanya ngelulu aku mbak kowe tenan sumpah kowe wong ki ngelulu aku pemirsa gen aku nganu ki enak jadah barang enak konoan ente engkong-kong gowo iki apa remukan anu recek guys gak makku mah ngoleh kok kono. Iya kucur kok kono dek. Gak bi dewi. Paspor ah. Kucur kok kono itu kok kene. Dong. Abang hijau. Iya wes anu ya. Kucur kok kene di corona di corona ini yo. Tidak masuk. Masuk kan gue tamu kok kukuran. Pojokan kayak kok kukuran loh yuk mbak yo. Iya. Kamu sih mewah. Nyeyeli mbak sampean? Delok ah, delok saya. Apa?
kayak lo, aku mau iki ya. Buya. Lah iya toh? Kok kekeran ya sakit kan dari. Enggak percaya. Ki wis bar mindo pemirsa. Mindonya mah kok soke model lemak. Soke bakno ku lo sak bos. Iya. Eh jere dian mengene. Kok gak sah mbak iki rotine ra enak kok ngono iki. Mengene. Ayo kamu lah. Ku lo penasaran ngene nek sik kok. Apa le? Sing sak kali ngapa? Apa? Iya. Enak atau atas enggak manis. Masa enak? Enak. Aku mek kuwi. Wong wis sok entuk dhewe kok. Ya apa ya? Kayak nendi? Nek Sri. Ya permangan rono.